apa sing duwe sing ngono. Jarene serba bisa. Ya kan yo gen padha karo kancane to yo. Yo. Talani sisi to ora apa-apa, Pak. Pak kok iya. Maksudku talani sak. Apa ne sak lakon to. Kursus rupaku mes ka lho. Ora dikencengi. Hah? Ora dikencengi. Oh, dikencengi sih. Wingi Pak Kumis kursus kilat anu nggahke alis langsung mahir. Kita gawake sembrani Pak kake anene dekat-dekatane iki. Harap apa foto jane rekane. Tapi yang iso anu iki ya sampe di blok.